Gunung Pati Prajar Bedhaya Saripi ingkang sami olah gongso ameneri paguyuban seni madya laras ingkang kamiji pramila Sang Nata Prabu Duryudana prisa ingkang garwa Sang Banwati katon asmarane Anjasmara Ari aja kon terus iki kowe arep babar pirang yo ya rasa lah jane iki wis kuat mak iki rasa kumong duwe rasa kuwatir kok mak aja wis jan perlu tanganmu dandan wae mak wong kowe wis kan sore mau persiapan iso merotol lho yo di sepuro ngene yo yo
tak salam ya marang para pinisepuh para kadang-kadang seniman ingkang padha lenggah wonten ing Jogja Kautaman. Iya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu. Iki mak koyo rada gembyang meneh apa to, Mak? Ya. Ini Dok, iki pancen ya wis rikala kepengker kira panjenengane Bapak Dr. Anang Budi Utomo iki paring dawuh karo kadang-kadang Madya Laras. Sing isine kaya dene kaya tantangan. Madya Laras wani ngiringi apa ora wayangan. Terus ya wani. Ya nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi ngono ya Pak. Ayo. Lah ujube iki, ya ujube iki wis dadi kalender tetap. Iya. Wungon tiosan pamane panjenenganipun Bapak Dr. Anang Budi Utomo SPD, SHMSN, MPD. Wah, sekolah yang kan banget gimana? Kan yo panjenengan yo pejabat deh. Di sini wungon iki neptunan dadi pendak selapan kuwi neptunan. Tegese kok neptu. Neptu iki mung mringeti kelahiran. Lah panjenenganipun Bapak Anang Budi Utomo iki kala sama dilairake ana ing dina Minggu Pon. Nah, kanggo mringeti, kanggo ngormati sedulur papat lima pancer iku nek para pinisepuh para leluhur ngendika kaya mangkono. Dadi petonan iku mrengeti utawa ngormati kadang papat lima pancer, kadang papat lima pancer apa sing barengi laire saka Gua Garba ana jagat raya laire ya. Ana sing ngomong iki kakak sawah adi hari-hari tengen marus kiwane Tirta ngono. Ya. Dadi menungso urip iku diayomi marang kadang papat. Ya kuwi ya sing ngeterneke, ya sing ngopeni, ya sesuk yen bali ya ngeterni menungso mau. Ya. Dadi ujung petonan kuwi. Lah panjenenganipun Bapak Anang wektu dina iku mung paring dana rasa. Dana ki bae rasa ki seneng. Rasa seneng ya wayangan ya paring daharan sak kudu rampene. Ya. Dadi iki carane iku wetonan Jumat Minggu Ponan. Iya, ya ana kadang ya ana sanggar liya ya ana sing kaya mangkono ndek. Padha gawe lektonan. Lah liyane reh dene Madya Laras kuwi kumpulane para kadang-kadang pensiunan polisi. Pensiunan polisi dono gamelan. Lambian dono pulpen. Ya kok buku barang wae. Iki ana bulan Juli tanggal 1 Juli itu Hari Bayangkara. Tadi merengeti Hari Bayangkara. Hari Kepolisian Republik Indonesia. Oh. Ya muga-muga masyarakat padha tresna marang polisi. Wong polisi iki ya kadang dicintai, kadang ya dibenci. Oh iya, sing benci sing pengen ora bener kuwi lho. Benci, nek sing seneng ya tugas-tugas polisi.
ngerti ya polisi jaga negara jaga ketentraman masyarakat. Hati-hati ya nduk begitu akeh para kadang dalang munggahe para ini sepuh malah mau sampun atau pangandikan panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Sri Puryono piyambak iki yen kok gubernur ya Mbok. Iya. Nggih matur nuwun dipun rawuhi. Gawe dicangik-cangik kaya ngene Mbok ya. Heeh. Cawe ngene payu maju laras iki kudune wani tanggapan. Wani napa panjen, Nduk? Paling ora 40 juta, Nduk. 40 juta resik aja ganti kena maklar. Oh iya, ono maklar. Apa ono dalam ditangkap pengendal ini yo. Teka ora dalam ini. Dalam ditangkap pengendal. Yo ngono yo, Pak. Yo nek kadang dalang aku ora patek anu. Ora patek khawatiran. Nek dalang ku kepengin aku le mayaki kleru kok. Ya aku kleru kok mas mana dalam-dalam. Ugi Bapak Kanjeng Raden Arya Ribut Carita Nagara. Wah, kuwi Rama perjuangan budaya Nduk saka Boyolali tekan Semarang PP wis ora awan ora bengi. Tancap gas. Oh iya. Luweh-luweh ana ing kautaman kene piyambak wis carane iki dadi empunya. Dadi dukun. Dukun piye to, Mas? Maksudnya sok doane apa to, ya pokoke ustaz, no ustate ngono dukun. Ya saya boten ketilar dumateng panjenenganipun Rama Jaka Gathotkaca saking Racasari ingkang dipun dherekaken Ki Suratno. Matur nuwun. Arep ngarep pengen kalih aku piye lho. Ya syukur Gusti sewu Mak. Iki ana jajal-jajal durpres ngono kan. Kuwi iki mengko wis bubar wayangane adi durpres. Ora saiki terus do. Iki anu yo. Pemundhut saka bojo ya enak yo. Panjenengane Abah Siswa muda carita kuwi dalang yo ustaz kiai wis. Oke. Sing duwe nggon duwe jagate Gurupati rawuh. Wah, Ki Junarto kuwi juara. Masuk mayang Jumat Kliwon itu hebat nih. Semarang ora ono lho sing wani mayang nang Jumat Kliwon TBRS jaman semono. Soalnya apa? Dalang Semarang ora ono sing level, enggak ada yang level Semarang. Monggo Semarang ku akeh dalang. Kerabat Sukoraras iki saya. Yo ora ono itu. Yo ora ngono Pak jenenge. Kuwi pancen di pentase dalang-dalang kang kondang Pak. Dadi dalang sing mayang nang ngono terus kondang. Ora kondang sik terus nang kono ta? Ora ya pokoke wis dadi kudang ngono. Ya Nduk, rasa kokon cangkir, ayo lagune disiapke. Ya, panjenengan itu. Panjenengan Bapak Anang iki ya wis dados
Piyayi iki ora nglamis kok. Tenan iki. Meyakinkan. Leres pangandikanipun Bapak Sri Mulyono ujung tombak ya ujung tombak. Jadi oke tombak itu nah termasuk memiliki nombok ini jadi piyayi sing ora lames lho mulai ana lagune aja lames lho oh ya yen ngono ayo didengarkan kok didengarkan boleh iki di relay RRI Semarang gitu kan Mak nah di relay RRI Semarang perempat wah sip karepmu ora iki tenanan aku suruh kabar nang koran kuwi ditulis dari RRI Semarang panjenengan Pak Edo sama Mbak Siwi Prastiwi Siwi Canmiko oh iya ya aja lama sudah kono tanganmu kuwi dicandani saya kono nduk iya tau tak mundur sik ayo aja lama wis
Ki Majo Lamis lho. Dadi wong Lamis iki kok dadine ora becik lho. Anu aku ndak miterang lho. Miterang apa to, Nduk? Panjenengane Bapak Dr. Anang iki tugas nang di tempat. Oh, panjenengan iki DPR kota. DPR. Jadi wis rada sawetara bilang tahun. Ya wis 20 tahun. 20 tahun wis sawetara mah. Apa yo ora jelas ya, Mas? Maksudmu ngomong apa? Maksudmu jelas maksudnya? Nah, Indonesia ini ono DPR, ono anu nduk. Tatanan negara Indonesia kira kaya dunia dengan pelajaran PPKN ngene biyen yo PMP ngene. Indonesia itu menganut trias politika. Dhuwur menawa wong ngamu trias politika. Ora ana bisa ngene nduk, trias politika iki lembaga negara Indonesia itu ono telu. Siji eksekutif, loro legislatif, telu yudikatif. Lho men otakmu kok ono mah. Oh ya. Oke ya malah maidur itu wong. Lah eksekutif itu penyelenggara negara. Lah legislatif itu DPR. Yudikatif itu menetapkan melaksanakan hukum Indonesia. Karena DPR itu legislatif. Ya mula aku kuwi ngomong nek apa ora jelek kuwi mau mergane panjenengane Bapak Dr. Anang Budi Utomo kira wis nang DPR tegese nang legislatif. Maksudmu apa pindah nang eksekutif ngono lho. Maksudnya ya pindah nang eksekutif dadi iso menyelenggarakan pemerintahan dadi ora mendak-dak legis ngono ae. Legalitas logis. Ya semoga mau bincang nek pedalipun pun dipun upayaken nang eksekutif ya, Dok. Ya pokoke didukung iki Pepadi Kota iku ketuane panjenengan Bapak Anang ketua Pepadi Kota ini. Ya. Ini Dok, emang nomor-nomor bunyinya Durpres. Iki Durpres. Ini jane Durpres di lagu-lagu jane ya iso kok. Maksudnya ya lagu-lagu terus kono jibil bundirane ora iso kan ya. Ora yo dituju wong iki. Monggo paringi Durpres kok Durpres. Sing mandu kan ya Sentono Dalem Surakarta kae. Kanjeng Raden Arya Tumenggung Kartijo Yudhanegara. Oh, aduh. Oh ya. Nggih. Monggo Bapak Kartijo dipun pandu kalian Mas Ari. Nggih, monggo wancinipun Durpres.